Kini kau rasakan hidupmu bagai di surga. Dengan harta kau dapat hidup berfoya-foya. Ulama-ulama niku sing kiai tenanan lho ya. Ulama-ulama niku besok di surga jadi tukang menyampaikan aspirasi penduduk surga kepada Allah. Wis gampangane ulama-ulama niku benjing dadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Mulane kiai-kiai zaman nduk donya gak dadi anggota dewan gak popo, gak pateken gak dadi DPR. Wong DPR nduk donya ya gak patek jelas kok. Presiden pertama Republik Indonesia, sang proklamator, jasa perjuangannya besar untuk Republik Indonesia. Raden Ajeng Kartini itu wafat di usia 24 tahun. Imam Syafi'i umurnya cuma 54 tahun sudah wafat. Imam An-Nawawi umurnya cuma 45 tahun sudah wafat. Imam Ghazali umurnya cuma 51 tahun sudah wafat. Ayo Mbak, salam dulu Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak kenal maka tak sayang. Kenalan dulu biar sayang. Perkenalkan, nama saya Dwi Amelia, biasanya dipanggil Amel. Amel, alamatnya mana Amel? Saya dari Banjarwati. Oh Banjarwati. Amel masih sekolah? Udah lulus tahun ini. Lulus apa? TK? SMK. Lulus SMK? Nggak lanjut kuliah? Insya Allah ini masih kerja dulu. Oh masih kerja dulu, tapi masih punya keinginan untuk kuliah. Mudah-mudahan nanti ada beasiswa dari Pemkab. Amin. Ada perintis jarene Pak Wakil Bupati. Amel udah kerja? Nggih. Kerjanya di mana Amel? Kerjanya di Banjaranyar. Saudaranya berapa? Saya sama kakak aja. Oh cuman berdua aja? Iya. Kakaknya? Kakaknya Udah kerja, tapi belum nikah juga? belum. Cewek apa cowok? Cowok. Oh kakaknya cowok terus sama Amel. Udah punya pacar Mel? Nggak Mel. Aku tuh milih Amel untuk tak panggil karena dari awal Amel tuh semangat banget. Kenapa sih kok begitu semangat? Seneng aja ikut kayak gini. Oh seneng aja. Ya tadi yang bilang padamu itu siapa? Saya. Maksudnya gimana maksudnya? Lucu kok apa anjir? Lucu. Amel mengikuti ceramahnya Abah Anja udah lama? Udah. Taunya dari mana Amel? Dari TikTok. Oh dari TikTok. Emang selalu FYP kok? Nggih. Amel, coba tahu nggak nama lengkap Wakil Bupati Lamongan siapa? Ayo. Dirham Aksara. Bener, Dirham Aksara Jawa. Keren. Top. Amel. Dalam. Coba Amel selaku generasi muda, harapannya Amel ke depan di bawah kepemimpinan Pak Bupati dan Mas Wakil Bupati ini Lamongan seperti apa? Ayo coba. Ini didengar sama Wakil Bupati langsung, mungkin dipantau juga sama Pak Bupati. Gimana Amel? Harapannya sih semoga jalannya cepat digarap aja. Kasihan orang-orang yang sempat kecelakaan kayak gitu. Coba kayak apa nyanyinya? Ayo coba. Ayo Mel coba kayak apa? Ayo. Karaoke-nya yang apa? Terserah. Amel sukanya yang apa? Ayo coba. Sholawatan mawon. Yuk karaoke dulu nanti baru sholawatan. Husnul khotimah namanya. Sekarang nyanyi dulu, setelah nyanyi baru sholawatan. Ayo coba kayak apa? Ayo. Ayo Mel. Gak tahu mau yang judulnya apa. Loh, terserah. Biasanya apa? Yang waktu itu dipakai lomba aja. Ini kemarin itu lomba terakhir itu ini. Apa? Suka dibalik dosa. Ah, coba kayak apa? Itu loh yang menanggung dosa di sana semua itu. Ayo coba, ayo Mel, ayo. Kayak apa lagunya?
Langsung iya, tahun depan. Ayo Mel, ayo. Kini kau rasakan hidupmu bagai di surga. Dengan harta kau dapat hidup berfoya-foya. Terus ada terus Judi dan bermabuk-mabukan jadi hobinya. Terus? Disko, dansa dan wanita jadi hiburannya. Dah cukup, ganti sholawatan saiki ayo. Sholawat Jibril boleh, Israel boleh. Ayo Mel. Masya Allah, langsung oleh saweran loh. Terima kasih. Makasih ke Mas Wakil Bupati. Terima kasih Pak. buat Bapak Wakil Bupati. Dongane Semoga panjang umur, sehat selalu, rezekinya lancar. Mel. Dapat berapa sih doanya kok banyak banget itu? Itu 100 selendungano cek akeh Mel. Mboten napa-napa Gus. Ayo coba sekarang selawat, ayo selawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Refnya kuat nggak coba? Ayo. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri. Dah cukup. Amel kesini sama siapa? Sama teman-teman. Oh, sama teman-teman. Iya. Ayah sama ibunya nggak ikut kesini? Enggak, ibunya ini cepet pegel. Sakit, karena sakit. Oh, ya mudah-mudahan cepat sembuh, Iya, mudah-mudahan iya. cepat sehat. Iya. Ya udah Mel, tak kasih hadiah sarung. Ada sarung untuk Amel. Nah, tuh kayak yang di TikTok itu Mel, sarungnya cap mangga. Ayo kayak apa kata-katanya? Ayo. Sarung cek mangga, sarungnya Abah Anja istimewa. Ya udah. Karena Pak Wakil Bupati 100, saya 2 kali lipatnya. Oke, 200. terima kasih. Pirang Pak Bub? Wes ono sawah iku ombo tapi hasilnya titik, panenane gak dadi. Soalnya sawahnya gak produktif. Mikir kok lali. Sawah ngombo hasilnya mek titik panenane gak dadi. Iku gambarane wong sing umure dawa oleh-oleh mek titik, ibadah titik, manfaate titik, ganjarane titik. Ana sawah iku ciut tapi panenane dadi hasilnya wakeh mergo produktif. Iku gambarane wong sing umure ndek tapi manfaatnya akeh, ibadahnya akeh, ganjarannya akeh. Makanya tanah itu lah gak mesti sebut. Ono tanah itu wombo tapi regane murah. Soalnya nggone gak strategis, tanahnya gak produktif. Ono tanah itu ciut tapi regane larang, nggone strategis, tanahnya produktif. Ono anjene tanah itu gak pate ombo, ciut tapi didol iso oleh dhek akeh regane larang, ketrabas jalan tol. Ana wong sing model ngono iku sik nang pondok umure sik 15 tahun ngapalno Quran oleh 17 juz, kari kurang 3 juz ketrabas malaikat Israel. Umur iku kaya dompet iku lho Bu, dompet sing apik iku gak dompet sing dawa mboten, tapi dompet sing apik iku dompet sing akeh duwike. Nggih napa nggih? Ana dompet iku ndek tapi isine dhuwit bek mentek-mentek sampai atos.
endek tapi watos. Ana dompet iku dawa tapi gak ana duwike, nang melur lemes. Ibu-ibu zaman pilih ndi? Dawa lemes ambek endek atos, pilih ndi? Pilih oh dawa atos. Oh iya kocak gak listrik iku. Banyak orang yang umurnya nggak panjang tapi prestasi dan prasastinya jauh lebih hebat dibanding orang-orang yang dikaruniai umur panjang. Kata tokoh-tokoh hebat yang manfaatnya besar untuk masyarakat, umur hidupnya di dunia ini nggak lama. Ulama-ulama besar dengan karya-karya yang luar biasa umurnya nggak begitu panjang. Ibnul Qayyim al-Jauzi umurnya hanya 60 tahun. Imam Syafi'i umurnya cuma 54 tahun sudah wafat. Imam An-Nawawi umurnya cuma 45 tahun sudah wafat. Imam Ghazali umurnya cuma 51 tahun sudah wafat. Tapi jasanya untuk umat sungguh hebat, karya-karyanya untuk dunia sungguh luar biasa. Maka sampai sekarang masih dikenal, masih diperingati, ilmunya diamalkan. Banyak yang pengen mengenalnya lebih dekat padahal beliau-beliau sudah wafat. Lah sampean saya urip kok gak patek ono sing pengen kenal sampean. Masih lumayan aku, banyak kok yang pengen deket sama aku. Bung Karno, Presiden pertama Republik Indonesia, sang proklamator, jasa perjuangannya besar untuk Republik Indonesia. Sampai sekarang masih dikenang. Umurnya yo gak dawa-dawa nemen. Ayo coba, Raden Ajeng Kartini itu wafat di usia 24 tahun. Nembe 24 tahun sampun sedo. Tapi sampai saiki lo diperingati tiap tanggal 21 April peringatan Hari Kartini. Bahkan namanya monumental, digawe jenenge dalan. Di kota manapun itu pasti ada jalan utama yang namanya Jalan Jenderal Sudirman. Umurnya cuma 34 tahun. Sampean iso tuwa umure, tapi jenengmu kayak jenenge Gang Buntu lo gak payu. Ayo coba dalan Gang Buntu cilik pinggir omahmu, sebelah omahmu lho, cepono patok nang tulisono Jalan Sukadir. Dijabut uang di gua. Angkel aku. Bung Karno, Raden Ajeng Kartini, Jenderal Sudirman sudah wafat, tapi sampai sekarang masih dikenang sebagai pejuang, sebagai orang-orang hebat. Sampai fotone lo didol payu laris. Ayo coba fotomu. Wes sama nang foto gedekno terus dipigora gawa nang pasar dolen. Gak kira payu. Sapa ngomong sing ceramah ya padha ae. Lha iki kok fotone sapa? Wek. Atik sing ceramah ya padha ae jarene. Fotoku sik mending uang kapan weruh ana fotoku nang pinggir dalan iki mesti penasaran. Iki acarane nduk ndi kapan? Mesti ngono. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, manusia itu tidak dinilai dari berapa panjang umurnya, berapa lama hidupnya di dunia, tapi yang dinilai adalah prestasinya dan prasastinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang itu kalau manfaat untuk umat, punya prestasi, punya prasasti, pasti terus dikenang. Termasuk yang malam ini kita hormat haulnya. Beliau ulama. Manusia membutuhkan ulama itu bukan hanya di dunia saja. Sampai di surga orang itu masih membutuhkan ulama. Tiang butuh kiai niku gak cuma nduk donya tok Bapak Ibu. Sampai nang swarga wong iku sik butuh kiai.
Halo? Dawuhe Kanjeng Nabi, ahlul jannah yahtajuna ilal ulama kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Penduduk swarga iku sik mbutuhno ulama kaya nalika sik nduk donya butuh ulama. Sampeyan nek gak percaya ya titenono meneh BE sampeyan kok sida nang swarga, BE sida. Sida tak gak? Ya wis BE sida titenono. Meneh nduk kono nduk swarga, wong iku sik butuh kiai. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Maaf, di surga nanti orang nggak butuh wakil bupati, gak kanggo. Apa maneh camat, gak kanggo untuk kono. Soalnya penduduk swarga itu gak butuh tanda tangan karo stempelnya camat, gak butuh proposal nang bupati, gak butuh nang wakil bupati yo gak butuh. Di surga orang ndak butuh polisi. Nduk kono aman kok. Begitu perang selesai, ternyata harta rampasan perang itu belum dibagi, dia mengentet, dia mengkorupsi selimut. Remeh tuh sing dikorupsi cuma selimut. Dia mengkorupsi selimut. Woi. Lah tiba-tiba ada sisa pasukan musuh itu yang kok menembak, zaman biyen urung ana tembak kok. Yang ya ora membedil, menguncalkan istilah sakarepku iso ku ngono kok, menguncalkan tumbak, sret, bers, tembus dadanya, mati. Semua orang bilang dia ahli surga. Tapi apa kata Rasulullah? Sakjane wong iki mlebu dadi penduduk neraka gara-gara korupsi selimut. Lu cuma korupsi selimut tok, apa maneh korupsi hati-hati sing ngurus MBG Koperasi Desa Merah Putih, hati-hati. Di sana aman, kondusif, tidak ada makar, tidak ada pemberontakan, aman. Tapi di surga orang masih butuh kiai. Mesti ana sing takoni, "Gaya apa, Cak?" Li'annahum yazurunallah kulla yaumil jumu'ah bi'tibari ayyamid dunya. Karena penduduk surga itu setiap hari Jumat ada agenda perjamuan dengan Gusti Allah. Jadi jadwalnya tiap dino Jumat iku pertemuan karo Gusti Allah, bisa memandang langsung wajah Allah, dan itu adalah senikmat-nikmatnya nikmat yang paling agung di surga, seindah-indahnya keindahan di surga. Jadwalnya tiap dino Jumat. Lah terus sampai Gusti Allah disopo, para penduduk swarga, sampean jawab apa? Dalem ngono lho. Dadi gayane cek kaya wis nang swarga. Saya tak baleni, para penduduk swarga. Mosok penduduk swarga kok jemburis-jemburis ngono. Ya wis gak apa-apa wis, gayae baleni. Para penduduk swarga. Ya apa awakmu nduk swargaku kene seneng ta gak? Awakmu nduk swargaku kene kerasan ta gak? Swargaku kene enak ta gak? Nikmat-nikmat sing tak kekno nang awakmu kurang ta gak? Yo gak ngono jawabane.
Ketika ditanya sama Allah, apakah nikmat-nikmat yang aku berikan kurang, mereka diam, cep, kelekep. Padahal sebenarnya dia pengen. Karena apa? Keinginan penduduk swarga itu dinamis dan terus berkembang. Tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen. Dan setiap keinginannya selalu dipenuhi dening Gusti Allah. Pengen asline, cuma kate ngomong izin. Lapo kok izin? Sadar diri. Biyen waktu nduk nggone donya ibadahe gak patek bejaji kaya wong kemantren. Sementara wis digawe kenikmatan sing awake macem-macem ambek Gusti Allah, ibadahe gak patek bejaji. Lho kok sik kate ngomong kurang izin. Ya aja mangkel dilono ibadah gak bejaji. Maaf ya, ibadah sampean sing apik temenanan, ibadah sing ndi? Model apa? Coba ngomong. Salat ya maaf 99% ngelamun. Nggih napa nggih? Ayo eling-elingen salate sampean mulai pertama niat bareng takbiratul ihram sampai terakhir salam. Sing gak eling apa-apa, cuma eling Gusti Allah tok, wis ping pira? Ya blas. Pokoknya sholat wis lah 99,9% ngelamun. Sapa ngomong? Ya iya padha wae ya. Matur suwun, heeh. Kadang-kadang leh nglafadzno niat wis ditata gak karuan cek khusyuk. Usul sol lek takbir sampai melungker Allahu Akbar karepe iya kena butuh iya kena nasta'in kaitane ihdinas ana udan garing kabeh Allahu Akbar. Sing segara yo gak oleh iwak. Ya Allah liman hamidah oleh wargane yo murah. Allahu Akbar. Ke BBM regane lawar. Iku salate wis arang-arang lho iku wis suwe. Apa maneh sing salate cawebet ngono iku. Aku ku heran kok nang wong sing salate cawebet iku. Maaf. Kira-kira lho sing diwaca apa coba? Wong sak cepet-cepete wong rukuk ae paling gak lak maca subhana rabbiyal azim wa bihamdi ping 3 lho iku. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Coba tak praktekno ya. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal hamdi subhana rabbiyal hamdi subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Baru sami Allahu liman hamidah cepet lho iku. Lah nek entul jentit ngono ku lho. Sing diwaca apa paling Allahu Akbar sub jentit. Engkau sujud ya sub jentit. Lho ngapunten tak lokno salate gak patek bejaji ya aja mangkel andane gak patek bejaji temen. Salat sunah ya jawarang. Salat rawatib qobliyah ba'diyah ya juwarang, esuk ya gak salat duha, bengi ya gak tau tahajud. Padahal nek bengi yo nglelir tapi ya cuma piece of the tour and piece of the yes. Angger bengi yang mesti nglelir kadang ping pindho ping telu tapi gak tahu tahajud. Wonten napa mboten? Ana weruh aku wonge teko kok pokoke saiki wonge kipasan. Wonge kipas-kipas saiki. Langsung diselehno kipase. Poso yo gak bejaji. Wong poso cuma Ramadan tok. Iku wae nek awan iku lho, pas kate salat zuhur wudu tepak kemu ya karo ngelek banyu titik-titik. Poso sunah ya gak tahu. Ayo coba sedekah eling-elingen sepurane. Sampean selama urip sampai saiki iki sedekah sampean sing paling gede dhewe pira ngomong. Kok gak isin yang jawab ngono.
Lah iku berarti kan yo gak patek bejaji sih. Lho wis. Lah dikei kenikmatan wakeh sak pirang-pirang ambek Gusti Allah, mosok kate ngomong kurang. Isin. Mereka hanya saling pandang sesama penduduk surga. Kate ngomong gak wani ambek jawil-jawilan sak kancane. Nggonku widodarine kurang semok. Fayal tafituna ila ulamaihim, maka kemudian mereka menoleh kepada ulamanya, minta tolong kepada ulamanya untuk matur laporan dateng Gusti Allah. Akhirnya ulama ini ku sing matur nyang Gusti Allah. Dadi sampean iku benjing yang iso ngono, sampean nek diakoni dadi santrine Mbah Maulana Ishaq ngono. Mbah Wali, kula pengen duren. Loh, engko ulamae sing matur nduk ngene Gusti Allah. Ya Allah Gusti niki ana wong kemantren RT 7 jenenge Sundari. Wonten to? Panjang umur yu ngerti aku. Wonge dadi panitia saiki. Halo? RT 7 jenenge Yusundari bagian konsumsi. Halo? Pengen duren ya Allah. Nah, sing matur Mbah Yaine. Paham mboten sampeyan? Jadi kiai-kiai niku, ulama-ulama niku sing kiai tenanan lho ya. Ulama-ulama niku besok di surga jadi tukang menyampaikan aspirasi penduduk surga kepada Allah. Wis gampangane ulama-ulama niku benjing dadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Mulane kiai-kiai sampean nduk donya gak dadi anggota dewan gak popo, gak pateken gak dadi DPR. Wong DPR nduk donya ya gak patek jelas kok. Ngono, ya tingkat-tingkatan Mas Wabu. Ana anggota dewan tingkat pusat, ana anggota dewan tingkat wilayah, tingkat daerah. Ngono, pejabatnya ono, ya ono, tapi gak model ngene-ngene iki. Halo? Masya Allah. Bapak Ibu para jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah, ya muga-muga kula jenengan ki ya Allah angsal barokahe para ulama. Lah terus ulama sampean sakjane urun pira sih? Gak urun rewel. Pun sakniki ngeten. Ulama iku sing ya apa? Ngeten kula kelingan dawuh Ibnu Ajibah, an-nasu salasah, ulama itu ada 3. Ana sing disebut al-alim, ana sing disebut al-abid, ana sing disebut al-arif. Sampeyan rungokno. Kula wau dipesen panitia, Abah ceramahe 25 menit saja. Nah, iki sadurunge tak terangno. Siapa itu al-alim, siapa yang disebut al-abid, siapa yang disebut al-arif. Ki nek cara Jawa. Cara Jawa kiai niku ana 3. Ana kiai tutur, ana kiai catur, ana kiai sembur. Angel lho Bu gathuk-gathukno kata-kata iso or ngene iki. Gak gampang, mangkane ya kiai tutur niku kiai sing ahli mulang ngaji, kiai sing ahli tutur-tutur, ahli nasihat. Niku disebut kiai tutur.
Ono kiai catur, maaf kiai yang ikut percaturan politik, jadi tim suksesnya wakil bupati. Mboten usah sinten-sinten Mas Wabu, pokoknya nggih enten. Ono kiai sembur, nah, kiai sing abape mandi, sembar sembur. Kiai tutur, kiai catur, kiai sembur. Sing melas nomor 4, kiai nganggur. Pengen dadi kiai tapi gak duwe santri, gak dikanggokno ambek masyarakat. Ana wong slametan ino kelalen gak diundang. Sing luwih parah maneh nomor 5, kiai ngawur, garis miring ngelantur, gak tahu mondok, gak iso ngaji, dadi kiai mesti ngawur, mesti ngelantur. Wes mulane gak kabeh gebyah-uyah kiai sing model piye, kiai sing model ya apa, ngono lho Bu. Sampeyan belajar yo kudu pilih-pilih. Nek kula sering matur ya kudu sing sanad keilmuane jelas. Mondoke nduk ndi, gurune iku kiai sapa, sanad ilmune iku sambung temen tak gak, sing jelas, aja angger. Perkara sirahe diubel-ubel gombal iku anggap seh. Seh lor ta seh kedul. Ngono wong anggur sirahe diubel-ubel gombal mbok anggap seh. Berarti bojomu kate nang sawah ngedos iku dadi seh bojomu. Wong ndase ya diubel-ubel gombal. Mangkel aku. Wes. Saiki al ulama warathatul, ya Allah gak nyaut al ulama'u warathatul anbiya. Para ulama iku pewarise para nabi. Lah sing diwarisi apane? Ada yang yarithu aqwalahu, mewarisi dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi. Niki sing disebut al-alim bareng. Pokoknya sing gelem melok nirono tak dongakno barokah. Akeh duwike, akeh kebagusane, akeh manfaate, akeh ibadahe, akeh utange. Yang mewarisi dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi niku disebut al-alim bareng. Nah ngoten. Ada yang yarithu ahwalahu, mewarisi yarithu af'alahu. Mohon maaf, yang kedua ulama-ulama yang mewarisi perbuatan dan perilakunya Kanjeng Nabi, mewarisi tumindae Kanjeng Nabi, niki disebut al-abid bareng. Nah, sing nomor 3 yarithu akhlaqahu, mewarisi akhlakipun Kanjeng Nabi, allati hiya batin, iki sing disebut al-arif bareng. Dadi ana 3 Bu, ana alim, ana abid, ana arif. Pertama disebut alim, memang betul-betul alim, pinter, menguasai berbagai macam fun dan disiplin keilmuan, wis ngelontok kabeh, nahwu, sorof, qawaidul fiqhiyah, usul fikih, mustalah hadis, tafsir, ulumul Quran, mantek, balaghah, wis pokoke ngelontok tok pinter, wapal pal tenanan. Iki disebut alim iki. Walim tenanan pokoknya.
dalil ya pinter, cowetho, jelasno ya awenak. Ancene pinter tenan. Niki sing disebut alim, al-alim. Menguasai berbagai macam fun dan disiplin keilmuan. Lah, terus ono sing abid gak pate alim, kon dalil gak iso. Tapi menonjol di bidang ibadah, di bidang amal. Niki disebut abid wahli ibadah. Sujud sampai batuke benjut. Wireng batuke mbuh min atharis sujud, mbuh min atharil karped. Ahli poso, poso sunah top pokoknya. Tarwiyah, Arafah, Tasu'a, Asyura, Ayyamul Bid poso, Senin Kemis poso, tiap dino Senin mesti nyenen, tiap dino Kemis mesti zikir wiridane top. Wis pokoke lambene umi-umi wiridan. Nduk tinting nggawa tasbih, tak nggawa nglewer nganti pauter terus wiridane gak mandek-mandek sulastri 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 sumiati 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 sunarse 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 sugiarti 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 sundari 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 supia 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 ngapalno jenenge rondo sak kabupaten Halo, dilanjut mboten? Rungono to, rungono. Sing nomor 3 disebut al-arif. Gak pate alim, gak iso dalil. Ndak. Yo ibadah yo gak seweru top ndak, biasa-biasa. Tapi dia menonjol di bidang batin, punya sifat rasikhah. Nek wong kene ngarani mempunyai ketajaman mata hati, mempunyai ketajaman mata batin, waskito. Mbok gak dirungokno kok. Wong tua biyen koyo ngarani ruh sak durunge winarah. Dadi weruh sadurunge winarah, weruh nek nduk jero sumur iku ana banyune. Weruh nek nduk jerone nangka iku ana betone. Weruh lek nduk jerone pelem ana peloke. Weruh lek nduk jerone sarung. Ngapunten Bu, pancene kiai niku rak beda-beda to Bu. Ana kiai ku sing menonjol keilmuane. Ngalim pancene. Top. Basul masail ngentekno masalah pokoke. Saking alime. Tapi biasanya ngono ku abidnya enggak begitu menonjol. Ibadahnya biasa-biasa. Ngono biasae. Ana sing menonjol di bidang amalnya. Ibadah top tapi gak pada iso dalil. Ana sing pinter dalil tapi yo gak tahu tahajud, gak tahu duha. Lah ana sing kelompok niki mau yang waskito tadi lho Bu. Niki yo gak pate alim, ibadah yo biasa-biasa. Kon basul masail yo gak iso. Umpama teko nduk nggone acara bahsul masail, dia nggak bisa merumuskan masalah, dia nggak bisa menjawab masalah, malah dekne sing dadi masalah. Wa kullu wahidin minhum ya'khudhu hawdahu minal wirasah. Masing-masing dari 3 kriteria ini
mempunyai kelebihan dan keistimewaan. Jadi kabeh duwe keistimewaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten nggih. Nek ulama-ulama Indonesia, kiai-kiai ten Indonesia niki umpama dibandingno karo kiai-kiai luar, ulama-ulama luar, mungkin dari segi alim banyak yang kalah. Terbukti kitab-kitab mu'tabaroh yang dipelajari itu rata-rata karyane ulama-ulama luar. Ana santri neng pondok ngaji kitab takrib Ghayatul Ikhtisar, niku karangane sapa? Niku karangane Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Isfahani. Wong Isfahan itu mana? Iran bagian selatan. Sing ngarang kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali wong Persia. Ibnu Athaillah As-Sakandari, ana santri kok ngaji kitab Hikam, iki karangane wong ndi? Wong Iskandaria, Mesir. Fathul Mu'in. Astagfirullah. Niku karangane Syekh Zainuddin Al-Malibari. Niku dudu kok Malioboro Jogja dudu. Malibar niku wilayah barat India. Karangane wong kono kabeh. Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, karangane wong kono kabeh. Rumangsamu karangane wong Kemantren. Rumangsamu karangane wong Banjarwati. Wong Kemantren ini cara ngarang kitab no paling judulnya ya Fathul Pecel, Nihayatur Rawon. Oh, wa Ghayatus Soto. Yo Bapak Ibu, bukan berarti ulama Indonesia nggak ada, bukan berarti ulama Indonesia ini terus gak ono sing ngarang kitab. Nggih wonten kados Syekh Nawawi Al-Banteni, kados Mbah Ihsan Jampes, kados Syekh Mahfud Termas, ya punya karya-karya hebat, tapi kan jumlahnya tidak sebanyak karyane ulama-ulama luar kono. Ngoten kula matur niki rata-rata Bapak Ibu jangan disalahartikan omongan saya. Alhamdulillah niki mulai dikumpulkan Bapak Ibu manuskrip kitab-kitab karya ulama-ulama Indonesia. Mudah-mudahan lancar, amin Allahumma. Ngono kathah wis dari segi abid koyoke yo kalah. Zaman tak ceritani ya, rungokno, mari ngene aku nang pindah. Sik tala rungokno. Ulama-ulama dulu iku nek duwe ilmu amalnya luar biasa. Setiap ilmu diamalkan. Jadi prakteknya luar biasa. Kula nate maos Tabaqatul Hanabilah. Alah ngopo diceritani ngono-ngono kuwi. Imam mujtahid niku rata-rata setiap hari sholatnya ndak kurang dari 200 rakaat. Itu lain dua ilmu niku prakteknya luar biasa. Sakniki lah enggak. Pinter tapi amalen nol. Ono arek ngajine pinter. Arek pondokan ujian nahwu bijine 9, ujian tauhid bijine 9, tafsir bijine 9, hadis bijine 9, ujian fikih bijine 9,
tapi sholat subuh ya jam 09.00. Usolli fardhu subhi rakaatain mustaqbilal qiblati qarinan lillahi ta'ala. Bapak Ibu para rawuh, gurune Imam Syafi'i namine Syekh Waqi' Ibnul Jarrah niku dawuh ngene, nasta'inu ala qulabil hadis bisyauq wa nasta'inu ala hifdzil hadis bil amali bih. Aku iku lek nulis kitab, ngarang kitab, gelek hadis sing kate tak tulis nduk nggone kitab iku tak pasani. Jadi menseleksi hadis itu pakai puasa. Mulane hadis-hadisnya betul-betul selektif, hadisnya betul-betul sahih mutawatir. Carane gawe poso tirakat. Terus aku lek ngapalno hadis iku bil amali bi, tak amalno, tak lakoni, makanya otomatis apal. Ilmunya enggak cuma dicentelkan di otak saja, tapi betul-betul ditancapkan kuat di dalam hati sehingga terekspresi keluar menjadi amal solih. Allahumma sholli ala Muhammad